Ajeng Dewi Dok Risma. Pengumuman. Niki enten pengumuman anu wonten napa nggih lengaran niki? Wonten jumenengan. Nggih mboten menganten tok niki wonten jumenengan enggal. Niki kula waos wong menika amanat saking warga. Nah iki mesti ana sing deg-degan iki, tenan iki. Mongko mburi muni boten angsal endo. Lah iki sing burine niki. Bismillahirrahmanirrahim. Titip pesan diucapkan selamat kepada Bapak Suliman
ingkang mengkugati menjadi ketua RT niki tenan iki kali telon gangsal RW tunggal. Semoga amanah periode sampai 2030. Alhamdulillah lho Pak jenengan niki boten angsal Indo. Lah niki sing wonten wingking niki Pak. Niki pratandha nek panjenengan menika tansah sinuyudan dening para kawula dasih do tresna lho Pak. Niki kula nggih pun matur kali Pak Sri Pak Lurah wonten mriki mangke SK-nipun mboten dangu malih menika setunggal minggu nggih Pak paling dangu nggih. SK saged dipun bangaken wonten ing Bank Pasar. Ngoten nggih. Dipun cairaken saged Pak. Alhamdulillah wah ya jan. Boten Pak dibetahaken menika murni perjuangan kagem masyarakat ingkang dipun suwun menika sesarengan berjuang ampun mikir nggon babagan sing liya-liyane niku lagi nek onten nggih mboten nolak ning nek mboten wonten niat berjuang lho ngoten sing berjuang tanpa pamrih insyaallah menika Gusti Allah niku paring lelintu ingkang matikel ngaten nggih sawetawis kunjuk Nyai Juru Kepara saged pratitisaken glaring tata upacara sowan lumantar para kadang-kadang campur sari Sekar Anom ingkang mijil saking Laladan Kendal Telaga nderek Kecamatan Tuntang Kabupaten Semarang niki kula nggih matur suwun melih Bapak Jumali wah niki sing bobak cithrak kula dumugi mriki rumiyin menika nyanipun Bapak Jumali kula nganti Mas yo Bapak Jumali niki kula pun bola-bali pokoke 10 meneh bonus sekali ya ngono dadi nek niku manut anu Kang Man niku lah nggih Mbak Tiwi monggo menika klaturi sowan mriki wingi dolan ning tidhe karo mlaku dijawab ayo dina minggu turne Jaman mbahku, jaman pakku ki lagu Gembira Luka. Pun enten. Jadi Jawa Tengah, Pulau Jawa ki sing terkenal biyen Yogyakarta, Kasultanan kuwi kebun binatang Gembira Luka. Sadurunge buka cabang lho Nak. Napa sampun wonten cabange? Ora ngerti kowe. Mboten. Saiki iki Gembira Luka buka cabang nang Salatiga. Napa nggih ta? Jenenge namane Sembira Luka. Dadi Estu. Nggih, urun tauran apa kowe? Hereng. Wah, kewane cilik-cilik ning apik-apik. Kewan apa mawon? Ya sing apa-apa ana niku. Komplit berarti. Ya engko nek barkin rampung gasik mu tak jak rono. Nggih, nuweni nggih. Tenan lho ya? Nggih. Matur Pak Lurah. Pak, ngersake Pak Lurah. Yo ngabekti sih. Sugeng siang, Pak. Badhe ngersake tembang menapa? Bapak Suryanto saking keluarga besan. Oh, nggih. Pak Guru. Pak Guru. Oh, Pak Bayan. Oh, sakniki berarti titel double Pak Kadus. Wow, Pak RT. Pak RT, Pak Lurah. Nggih. Satpol Linmas Hansip. Pak ini ku
iku? Aku wis rencana magang. Bagian Makan. dijeki wong tok. Ayo Nok, sekarang Nggih, mlaku-mlaku kono. Sumpang libur nggih, Pak. Iya. Menapa? Oh, nggih. Iki lho, sawangan klambiku. Nggih, diaturi. Jenenge apa iki? Klambi lurik. Nyanyekno. Nggih. Pantas luwes polatane dasare mas kuning mukiring sripat sripit Konte jan deblegur. Monggo iki son ki ya ora adoh. Iki Nok, Saking pundi? sound system ngene iki lho Nok. Iki mbayar ora kudu dibayar langsung. Kok saged? Kadang nyicil mingguan ya iso. Dadi iki Oh, sistem kredit to Wis sakniki. dibosi Kang wong Man sik. ngene iki Kang Man ki lho. Pokoke iki merakyat kok Nok. Nggih. Pomo sadek durung ana sik kapan-kapan kena kadang digawe deposito jikok 20 tahun pisan ya iso. Saged ngoten. Ngono ki. Mongko ya kepenak tenan Nok. Nggih. Syaratnya gampil. Piye? Burkon pasang wifi. Iya iya. Lajengaken nggih, Pak e.
Pitandha Kormat Ging Laras Rasa menika boten ngirangi subasita saking keluarga besan Mbak Bile waget sinambi petik citra utawi foto kagem dokumentasi makaten menika saking keluarga besan sinambi angrabi tandha kormat samangke dipun suwun petik citra sawetawis utawi foto makaten lanjut Duk Nggih. bocah-bocah ke warek wetenge nek wis ngene iki. Ngaten titene. Oh nang kene iki wis tenan apa-apa wis gari siaga. Nggih. Mula ya gumyak tenan. Gumyak Beda sangat. karo nek dong blas urung apa-apa kae. Ngelilur. Lanjut ki. Nggih. Kejaba iki ADS isone ya kondang iki ya disiarkan live streaming. Menapa nggih live streaming? Apa no? Live streaming. Live streaming. Eksis channel. Channel. Dadi sing mriksani ora mung piyayi kene. Dugi pundi-pundi nggih. Sabang Merauke keporo malah tekan Mancanegara. Mancanegara. Iki pemadam kebakaran California wae karo nonton awak dhewe. Iya iki lho wong pancen nek YouTube ki tekan dinti. Nggih. Dadi do nonton campursari karo nyemprot banyu pemadam. Ampun padam to. Lekak seneh wah ora tau maca bocah iki. Sampun nggih Pak. Ya.
Nggih menika nyuwun pangapunten saking keluarga besan Mbak pilih ingkang badhe foto menika kagem dokumentasi monggo. Sawanipun para kanca saking Sekaranem. Nduk Linda Maya. Dalam ingkang marak sowan, Pak. Kene nak. Ki dadi Harry Potter malah dina iki. Wong tuwa lho nak. Nenek Pak Lurah ngono ki sehat, aku ki wis 50 punjul. Lho, Meh lah semenjak. Pak Lurah yen pangapunten menika yuswanipun. Lah rek meni Pak Lurah tuwa mesti kowe. Ora, maksudnya ki ya kayane ya nganu karo sampean ya imbang ning Pak Lurah nggih tesih. Ya, Anu mesti nek mirsani aku kang lah, ngeten-ngeten niki kat Tuwa nganu nggih Mbah Pak. Memet lho. Ketok cerah ngoten nggih Pak nggih. Pak Zee. Lurah ki mesti 70 sekian. Ngawur. Kelairane. Nembih 30 plus. 70 sekian ki kelahiran. Oh. tak kira. 73 7 pinten Pak? 77. 77 ngantil pora. Sampean piro, Pak? Aku ki dinomke no. Lah Dadi piro? 70 jane swidak songo. Oh ngono. Wah, berarti sedelok neh, Pak. Mesti ngapa? Delok neh ki ya umure tambah. Sedelane nyucup bun-bunanmu ngono. Aja sik. Dongakake ki mbok yo sing Sampeyan ya arep ngeten-ngeten iki kula wet-wet Pak Lurah. Ha Nggih. iya. Mulane nak wong sepuh ki no, kadang-kadang sudah pangrungu nggih Pak nggih paninggal nggih pun boten cetha. Kuwi biasa. Nggih, faktor U ya, Pak. Ya usia nggih Pak nggih. Leres Ya boten, sing Pak? penting niku tesih diparingi sehat nggih, Pak. Ibu mohon nganggep kaca tinggal nggih sami kula nggih Bu nggih. Lho iya. Oke sing kembali kok. Menika uluk salam rumiyin nggih Pak, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng siang kagem sedaya Bapak Saibu tamu undangan ugi keluarga besan ingkang mijil saking Tugian. nganu Klewonan ya Pak. Kok apal kowe? Lho. Kliwonan Sugian. Wah, Endi kuwi? nggih kula asring nganu nyanyi teng Kliwonan. Kapan lho? Ya kerep to Pak. Iki tengaran lho. Lah ya Sugian iki lho seruan mlebu lho. Iya tumute sampun tengaran nggih Pak. Oh, ya ya. Kene iki cah kono dolane Lah, kene iya. kok. Berarti aku nggih mugi-mugi Lah, asring kula Pak dijak mriku Pak ben Bayan. apal. Sik aku tak ngaturke sugeng siang Pak Bayan. Kula nek ketemu Pak Bayan ngaten sampun tenang atine. Aku wis cok tenang Ketemu ora. ponakane ngaten iki kan pun tenang nggih Pak. Salim Nggih. riyen nggih Pak Pak Bayan. Bayan ki yo mlang kene. Kowe ya rek ngono ki Pak. Pak Bayan wis tuwa wong yo kanca motonan. Ngono nek wani. Pak Kaji. Pak Kaji. Wah, kok yo Wah, mlang Pak kene Kaji. to, Pak. Aku ki Nggih. nggo ngene dadi ra ora to, Mbah. Niki Mbah Kaji niki nggih kalih prunan nek kula. Alah, Alah, Pak Pak Bayan. Bayan niku mau disalami kok ngeten niki malah kula perkewuh lho Pak Pak. Lurah niki lho Pak Bayan ngeten iki. Mah perkewuh Jam lho. ramah. Ngersakaken lagu napa Pak Bayan? Mbak Haji. Mbak Haji ki tetep dipinangkani lho, Nok. Boys. Ngersakaken lagu napa Pak Bayan? Imbang ana katresnanku. Pak Kaji mengki Bagi ngersakaken ngono, lagu Pak. napa? Kok senengane kowe ae lho. Yen Yen ing ing tawang, Tawang, nggih, Pak yen ing Bayan. tawang kali imbang ana katresnanku. Urut Niki sepuh. sementara ingkang sampun cair Pak Bayan dadi sing diparingi Pak Bayan sik. Tak Eh, yo Mbak ngono. Haji ki yo sair lho. Lah injik nek Mbah Haji biasanipun dipinangkani Nah, rumiyin. Pak Lurah ngersake apa lah linggo. Oh, Pak Lurah kita yo injih. mosok Pak Bayan sik, Pak Lurah Nggih. sik. Pak Lurah Kan didangu urutan rumiyin. pemerintahan kan Pak Mangke Lurah. ngersakaken lagu napa Nah, Bapak iya. Lurah? Oh, Pak Oh, Bayan. ais. Pak. Pun wakil. Pokoke niki buk mangsa borong Pak Bayan dados. Nggih. Pak, niki nggih nderek dedonga rumiyin kagem pinanganten nggih. Oh iya Nduk, nyoh waca ngaku Asmanipun cilik-cilik nulis. Mbak Anggi dan Mas Adit, semoga jadi keluarga sakinah mawaddah warohmah. Amin. Lekasi beri momongan soleh dan solehah. Solehnya seperti Cik. saya. Niki Mas Adit tok kados Gilga ya, Pak. Balsem ngene. Ora artis Gilga bojone Happy Asmara Oh, lho. aku wong tuwa Kumisil. ngerti balsem gilga ki ngerti niku. Gilga ya. Oh iya. Nggih Pak Sulaiman, nggih selamat sampun menyandang status Pak RT. Bapak RT. Selamat Pak RT baru nggih. Nggih. Kalian Bu RT, Bu. BRT nggih. Periode sampai 2000 Iki jadul digawe iki. 2000 pinten? 2030. 2030 nggih. Selamat ya, Pak.
Ya diaturi sik bawa sik Pak pelok 6. Aku ki sok lali kok. Ning ya teko gandeng ana duwite, lali-lali kok teko diawur ya no. Sawiyane. Pak Bayan kira ngerti tak awurat jajal. Nggih, saderengipun yen ing Tawang menika katuran. Saben dina monga, wah kayak omong nyanyi jak omong-omongan iki lho. Piye Mas? Saben dina turun bareng 666. Oh iya iya. Oh, Pripun? Pak Bayan niki bawane tak ganjar nek bendina kuwi tak bosen. Piye Pak? Dikai bonus bawa sing mahal. Oh iya. Niki bawa termahal urung tau. Aku wis ping 3 rene ning urung tau tak tokke nok. Apa iya? Lho larang kok nek ora Pak Bayan iki Oh, tetep iya, ora iya, kanca iya. dhewe lho nok. Oh iya. Tetep ora Coba tak tok. bawane kaya ngopo Pak? Lho kok larange iki. Kayak Pak Haji wae kadang endi Mat? Mboten enten aku cuma ngono. Pepindane kembang mawar kasulesane wong Bawa apa ki mau Pak? Sinom kasmaran. Oh, sinom kasmaran. Nah kan yo dadi saben dina mung ngalamun. Pak Bayan, iki cara sampean boten sumpah. Spesial kagem Pak Bayan. Pak Bayan Candi. Saben dina mung ngalamun. Lah yo ganti. Alah pun boten sadi boy ngoten Mas raga-raga pekewo iki lho Pak aku lho. Kok Pak dengko aja sakit Boten to Pak. salah ngoten. Kowe iki yo kurang apa-apa lho kowe iki. Iya. Nggih langgame diaturke ya Pak. Dari sini. Nggih. Saben dina mangalamun seraning sepi hamuntan saged tulung bayanganmu dokang mas wong
sampun katuran yen ing tawang Pak Haji. Napa? Kalih napa? Pokoknya tenang wae nok iki nyuwun. Apa dang kuning? Weh. Nek nganggo palaran rada angel lho nok. Oh injih niki wonten panyunan melih. Podang kuning katujuaken kagem Pak Bayan Jumadi. Kalian Pak Lurah. Ngoten. Pak Bayan Jumadi ingkang sampingipun Bapak Lurah. Oh injih. Menika pikantuk saweran saking Mbah Haji menika Pak. Halo Mbah Haji ngoten niki lho. Kula lak nggih pekewuh lho Pak ngoten niki lho. Ah injih, damel kula mawon ngoten. Lah aku melu sapa? Mboten nyumbang Pak Sulaiman, damel nyumbang penyanyi mawon. Kersane berkah. Kula mangke sanjangke Pak Sulaiman. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Bayan kalian Pak Haji. Mugi-mugi rezekinipun tambah lumintu berkah barokah nggih. Kita laske sik ya Pak. Ya iya. Nggih. Yen ing lintang wong bagus
ngrembakno katresnanku kalian yen ing tawan. Amanat. Pak Bayan. Pak Iki Bayan Jumedi. amanate podang kuning kagem Bapak Lurah kalian Ingkang pundi Bapak menika? Ingkang pundi? Oh, ingkang menika Pak Jumedi. Nggih. sing kopiahe inggil Nggih. Mboten niki Pak Jumedi. ngajenge Pak, Pak ngajenge. Bayan Jumedi. Nika mau kula angsal niku Pesenan. pesenan saking Kaya Mbok apa wae. Haji. Waluya ngersake podang kuning katujuaken kagem panjenengan kalian Pak Lurah. Nggih. Sampun matur nuwun mawon. Sampun urunan. Sampun urunan. Numpun Nang ngono panjen dititipke Pak Haji mu ya no? Nggih. Ya iya. Nggih, mangke diparingi nggih, Pak. Ya. Ya gilir gumanti ya, Nduk. Nggih. Ya anak wedok saka Semarang ya tak gawa tekan kene mergo pancen iki demak gek jebol tanggule bangane kebanjiran tak jak mrene. Ning kayane ya wis mampet. Mudah-mudahan bisa teratasi banjir yang selalu melanda kota Semarang. Risma, kene nok. Kene tak jak nyambut gawe karo bapak. Kula niku di anak wedok niku ayu-ayu, Pak. Tenan. Mongko bojo kula niku ala. Kula nggih ala. Ning ngopo kok anakku iso ayu-ayu? Kula teliti jembolane tangga kula niku bagus-bagus. Nah, ngoten niku. Dadi anak kula ayu. Tegese sok batin tangga-tangga. Kok bagus juk nular sing wedok dadi ayu. Tak kira kula anake tanggane. Ya ora kowe anake bapak. Ning anakku walon. Dadi upama sesuk ki mbokmu wis ora ana, bapak ya arep ora rabi neh mesake nek dikuwalonke. Mula kowe tak rengkuh ganti mbokmu. Lho. Kok anakku walon. Ayo tak jak mlaku-mlaku. Niki nggih kula sekolahke wonten Sekolah Seni Surakarta, wonten ing ICU Surakarta. Apa no? ICU rumah sakit itu. Lho. Isi. Nah, isi iki nek bahasa Inggris kan I. Lah kan ICU. Opnam. Ali maca priye? Oh, bapaknya tanggung jawab tak sekolahke dhuwur. Ngono. Kok jurusan krawit to kowe? Apa nari? Jurusan Krewitan. Oh, krawitan. Nang iso nabah. Nggih, saged. Mbok ngendang ganti Mas Jio kala-kala. Ngendang wedok. Tak kendangi. Baji ngersakake podang kuning. Nggih. Iki digawe aja sing kaya biasane sing sak apik-apike no. Paketane iki paketan VIP ora kok njur barang-barang. Ngono lho, aja nganti Mboten baen-baen. Lah iya. Ngersake bawa napa mboten didangu men kan. Ngersake bawa mboten, Bayan karo Bapak. Pak Haji Waluyo ngono. Oh, niki bawane. Ane kula dereng dikapak-kapak iki kula tetep semoyo kok ya ora. Lho. Lah niku lak Sampun rogo-rogo niku. iki sing cok marai lambang katresnan. Ya nerata srebedi. Nun jauh lho Pak Lurah. Kula niku nek tak kepanggih jenengan kula nggih gelo. Ah jan matur. Sok ngene iki ora penak ku ya no aku dadi wong ki kepriye ngono lho Mbah. Pekewo nggih. Lah iya. Aja sok nonton wong itu. Nek diparingi nggih ditampa. Loh, tak apik-apik. Mas. Iki ora baen-baen lho. Pripun? Gawe sing apik tenan. Nggih. Nganggo palaran. Nggih. Mulane nginjing tanglet sing digawe MC ini Mehmet boten ngoten kinten-kinten. Najan wujud hatemu peksi agawe talining
lho, Pak. Nyuwun pangapunten lho, Pak. Anak kula katarak, Pak. Wah, wis piye gundulmu ya. Podang kuning nak. Salah diteras itu.
alhamdulillah tak parengke lungguh kene nak Blegung hanggelak wanci moreh aran cakeng karasa rahayuning sedya gelaraning piwahan mila sawetawis suka parisuka kasiget tumapak lumadening adicara nalinjih atur waluyan pambagya wilujeng yektos bilih yalipun Bapa Soliman sekalian karawu Titi wanci menika nembe kewala ngraosaken birawaning galih suka marwata suka kadya dene kelem karoban memanis nyanding kastuba manik kapanduking tias ketingal genyo sumengka pengawak brojo lir keplasing warastra lungit prentuling parasdya miwah estuning prayojana tanulyan daya-daya arasa manem brama mring handika sami ananging titi wanci menika jenipun pamangku gadi boten kuwawi matur priyangga boten ateges kiranging ukara kisruing parama sastra nggih awit saking kebak raos kang rinaos mila nyuwun gegununganing karasa kenen ngaturaken babaring sedya wudaring ganta miji pangawak pamangku gati lumantar yanipun Bapak Sri Haryanto Sarjana Teknis ingkang kinarya song-songing agung para kawula dasih mila sawetawis ugi ing sakmangke sinunggulan yanipun Bapak Yadi sekalian Bapak Sulimin Mbak Bilih sampun sawega gadi kunjuk yanipun Bapak Pangarasa Praja Bapak Sri Haryanto Sarjana Teknis sasana kawula aturaken sumangga nuwun Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'du. Ngarsanipun pepunden pini sepuh aji sepuh ingkang dahat pinabekten ngarsanipun para rawuh kakung Sumawana putri ingkang kinurmatan langkung-langkung ngarsanipun keluarga ageng Bapa Ngadiman kadang besan ingkang kinurmatan sumangga ingkang rumiyin kula dherekaken ngunjukaken raos puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang panjenenganipun sampun maringi karahmatan, kanikmatan, taufik, hidayah. Dumateng panjenengan dalasan kula katitik wonten ing ngeri kalenggan enjang siang menika. Panjenengan dalasan kula saged kembal manunggal. Nuhoni pamundhutipun kadang sepuh kula Bapak Suliman kanthi boten wonten rubeda setunggal menapa. Salawat salam mugi tansah katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun kita tenggo menggah syafaatipun awit sak menika langkung-langkung benjang wonten dinten akhir Allahumma amin. Karsanipun para rawuh
kakung Sumawana Putri ingkang kinurmatan. Saderengipun kula nglajengaken atur kala tansah nyuwun ageng pangsama. Awit kepeksa gembel kamardikan panjenengan sami ingkang nembe imbal sakeca pangandikan inggih awrat nuhuni pamundhutipun kadang sepuh kula Raka Mas Suliman amargi bombong birawaning manah nanggapi kerawuhan panjenengan sami. Panjenenganipun boten kuwawi matur pribadi wonten ngarsa panjenengan. Kula ingkang piniji ngaturaken ingkang dados raos pangrasipun. Atur ingkang sepisan kadang sepuh kula Raka Mas Suliman ngambali ngaturaken pambagya harja wilujeng menggah karawan panjenengan sami saha keluarga ageng. Ngaturaken agenging panuwun panjenengan rawuh nuhoni ingkang dados panyuwunipun. Kaleres wonten ngeri kalenggan menika kadang sepuh kula Bapak Suliman saha Ibu Sulim netepi saperangan darmaning asepuh noninggih ngawiwaha putrinipun pun Rara Ayu Anggi Fitriani ingkang ngeri kalenggan menika sampun kajatuh anak Mas Bagus Aditya Romadoni putra saking Bapak Ngadiman so Ibu Marni ingkang pidalem wonten ing Klewonan Sugian Kecamatan Tengaran Kabupaten Semarang. Jene ijab sampun kaleksanan rikala wau enjang 26 Januari 2000 tabuh 6 wonten ing Kalitelon Urut Sewu Ampel Boyolali. Lumantar kula kadang sepuh kula Raka Mas Suliman saha Ibu Suliem nyuwun berkah panjurung pamuji mugi-mugi temanten sarimbit dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah saha tansah bagya mulya awit sak menika dumugi sak lami-laminipun. Ugi lumantar kula kadang sepuh kula Raka Mas Suliman ngaturaken agenging panuwun dumateng pepunden pini sepuh aji sepuh para rawuh kakung Sumawana Putri langkung-langkung warga dukuh Kalitelon menika ingkang sampun sabiyantu menapa kemawon saengga saged ngrigenaken anggen kadang sepuh kula ngawontenaken pahargyan wonten ngeri kalenggan menika. Kadang sepuh kula boten kuwawi males amal kesaenan panjenengan namung dipun aturaken dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kesaenan panjenengan pikantuk piwales ingkang ageng saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ugi lumantar kula kadang sepuh kula Raka Mas Suliman kangge ngrawuhaken panjenengan wonten ing ngeri kalenggan menika sampun karantam. Karacik tebih saderengipun. Namung keluarga ageng Klenggana bilih kathah kekirangan ingkang manggen wonten ing pundi kemawon. Lumantar kula kadang sepuh kula tansah nyuwun agenging pangsama. Mbok bilih mekaten ingkang saged kula teraken minangka surih saking kadang sepuh kula Raka Mas Suliman. Minangka panutupe ngatur mbok bilih manggih saking keluarga ageng. Tasih wonten pasugatan ingkang angka pungkasan. Pasugatan kaprih krahabi kanthi mardu mertikaning penggalih. Wonten kekiranganipun kadang sepuh kula tansah nyuwun ageng pangsama. Saking kula kathah kelepatan nyuwun ageng pangsama. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biar terawangan. Pindo kepapak obor sewu wanci dalu jenjem pindo sindiram tirta wayu swindu prandoling parastya bidabar kanthi roncen tembung memanis pemanuwara kebak sagurawa bragung sawetawis kunjuk dhateng para kadang-kadang sinuwa krida darwa keparang operati tisaken tata arati tingkarati kunjuk bareng para kadang sinuwa krida dharma kepareng arasa swan nyabyantara ingkang saperlu paring tandha hormat pamungkas sepisan malih kunjuk dhateng priyagung para tamu saking keluarga Pamangku Gadi saestu ngaturaken sewu agenging panuwun ingkang tanpa winates
Mugi-mugi sih kadarman ingkang handika paringaken nampi lelintu ingkang satraju kira dados amal kasaenan mekaten. Sowan malih lumantar para kadang-kadang campur sari Sekar Anom. Menika Mbak Hana Pratiwi rumiyin asring nderek sawargi Ki Sena Nugroho. Sakmenika nderek kula. Iyalah. Gayane guys. Apriye? Mbangane nang kono atuh melu aku ya calon dalang. Dalang